Atik-atik dhewe, nang kiyang, kandel-kandel kiyang, kandel-kandel kiyang. Gaglakane kaya rampor. Nah seneng wong wedok rasa mbok omah. Ayo. Kita sambut bersama Niken Sarini. Warkop Mie Bara, nongkrong jadi ceria. Saya Aditya Lindra Farizki. Hari ini saya sedang mampir ke Warkop Mie Bara. Kalau para pemuda-pemudi, keluarga lagi malam-malam galau, lagi perutnya lapar, jangan lupa mampir di Warkop Mie Bara. Saya berani menjamin menunya enak, yang paling penting sangat ringan di kantong ya, karena harganya sangat terjangkau dan murah. Ini menunya lengkap, mulai ada kopi, ada coklat, lalu ada teh-tehan, ada mie-nya variannya banyak. Yang paling mantap saya coba ada mie Bangladesh, tapi di luar mie yang lain saya jamin rasanya juga enak. Apalagi cemilan-cemilan, ada mulai di sini cilok, sudah habis saya minta maaf. Lalu di sini ada cireng ayam. Yang ini produk asli dari rumah tangga, yang luar biasa. Sekali lagi untuk seluruh pemuda-pemudi dan yang keluarga lagi nyari atau lagi galau perutnya lapar, jangan lupa mampir di Mie Warkop Bara, Warkop Mie Bara. Sukses selalu. Dengan gampang ala bintangnya. Gak boleh bintangnya, karena makanan. Nah. Nggih, meniki malah pun nglumpuk kabeh. Alhamdulillah. Sampun kepareng sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak Waranggana yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik daun bangsa ular keket dadi naik daun. Ya ora kok ya. Nggih, bakune nembe dipun tepang kalian para penonton. Leres. Nggih, Menika anu Mas Gareng, aku tak nyuwun tulung sik. sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga Kedung Salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Menika ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Wah. Iki bintang tamu sing adoh papane. Kok adoh papane piye? Adoh asale Kairo.
Oh iya. Kairo Wis lintang saka Kairo sisan. Ku lho kentit boy bocah iki. Nggih, heeh. Ndi bocah kene. Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nyedaki Mas Garing kene Mataram Mas Anggit. Ora ngira bocah kaya pring ngene kok Sik kondange Pripun to? ngarane kaya pring iki maksude piye? Lah iki lho, Nggih. bocah cilik jlirit Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De. pawak. Oh, iya. Pawaan. Pawakan ki ora iso ninggal sekolah ire. Nggih. Sing penting nadyan cilik sehat ya, Dok. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa, Dok? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya masyaallah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget ngono akeh lho. banget ngoten lho Pak Lah De. ki ampun banyak. Lah nggih awet saking mrika wau sampun Iki ora mung saka desa kene, uga desa tetangga padha mirsani, bahkan di luar kecamatan pun sami. Saka Blitar enek, saka Wah, Surabaya enek, nggih lengkap sangat nggih Mas. saka Jember Mas enek. Dalang. Dadi iki Iya. cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan. Amin. Nggih, alhamdulillah. Nggih, Jenengmu ugi sapa jenengmu? kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok, Wis tok. tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatma Ruhari Nala Khairun. Panjang to Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa angel iratu kok. Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe tanggapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho kowe iki karya Amin ngono lho. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin Kok nggih. sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake Leluhur. leluhur ki wis modar e. Ah niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyai sepuh sing luhur bebudene ngoten lho. Sesepuhe ngoten lho Pak Ya De, panjenengan. Pini sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Wong kok senengane. Ora ya padha to Pak De. Ya Beda. ora beda. Anu Lintang isih Nggih. sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi Mbak Lintang? SMA 1 Puncu Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Nggih. Lah, dadi mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Amin Lintang Kairo. amin matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Jebul Nggih. jebul biyen ki sik mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa. Sing penting sekolahe ditutuke, karir tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Amin. Iki ana nggih. pundutan Leres. lagu Nggih, Mbak Lintang. saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Wah, Bapak Jun nggih tasik lenggah. ayo Samenika. jelas ngaten. Ingkang pundi? Ah. Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti tutuk, Nduk. Tutuk nadyan mau esuk tangine ya didadak. Mergo ketamon iki juragrawah iki. Lah nggih to. Saiki Kan isih tanggung mirsani. jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Pak De. Iki apike dibawani apa, Duk? Bawani. Pedang kuning. Nah. Nggih, dibawani ya gawane no, podang kuning. Monggo, iya Mbak Lintang. Monggo. Matian wujud embun peksi. Suarane iso nggo kredit enggak.